dawuh saka Pak Haji Mugiyono uga nimbali kadang bintang tamu. Sapa? Mas Gareng Semarang. Mas Gareng, nggih. Diaturi pinarak ana kiwa kotak, dipethuk aja dipleroki. Ha yo tak dereke. Yo, monggo, Nduk. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Ketemu meneh. Nggih. Sowan ning Telaga Weru. Wah. Sowan Pak Haji Mugiyono. Wah jan. Wong saku. Pripun Mas, piye Mas? Yen iki sing diarani yen cara seniman tanggapan yen niki mboten tanggapan. Lah piye? Temu kangen. Oh ngaten ya Mas. Mergo sowan mriki lak pun kaping 3 to Mas. Nggih, Dadi leres. ketemu melih. Nggih. Teng Telaga Weru Kecamatan Guduk. Koso Kecamatan Gluduk Guntur. Ah Guntur karo Guduk iki padha wae kok. Ayo ning ya beda jeneng panggonan kok ya. Lah nggih kabupatenipun mriki derek Demek. Demak. Demak ki yen adoh wong karo nggonku cedhak pedurungan karo kene kari Demek. Oh ngono ya Mas iki. Nggih niki tangga Mas. Oh ngaten. Tangga. Tur niki tombo kangen kalian Pak Mugiyono. Nggih. Wah lagi niki lho kula ditimbali piyaine rawuh tiambak teng griya gubuk kula Mas. Oh iya ta? Alhamdulillah. Teko dodok lawang durung dimanggake niku pun klosotan teng ngisor. Oh nggih. Tamu kok mboten kersa lenggah teng kursi. Lah wong Pak Mugi niku piyaine prasaja Mas Gareng. Nggih. Nggih ta? Lah niku Pak Mugi niku ngajari karo awake dhewe niku. Leres. Ora perlu semuge. Aja ngwawahi adat. Aja ngwawahi adat. Wong iki sing apa anane wae. Leres. Oh niku. Niki dalu niki kabejan tur nggih kaya entuk hadiah. Sebabe Ditunggoni kalih bapak kula lawas. sinten Mas Gareng? Pak Hendi Rawuh. Oh nggih. Nggih. Niki Pak Hendi Rawuh. Wah matur sembah nuwun Pak Hendi dipun estreni Pak Mugiyono anggenipun gadah damel lan nenggani kula eker-eker ngupaya upa niki Pak. Nggih, Pak Hendi nggih nyatake Gareng isih urip apa ora ta? Ah tesih. Omonganmu ra enak. Lho tegese panjenengan isih sehat ngono. Nek ya ora tembunge isih urip ora, tembunge ngono kuwi padha matekke aku. Boten. Niki Pak Mugiyono tasakuran kok Mas Gareng. Nggih, saniki ngrembug bab tasakuran. Napa to tegese tasakuran? Miturut panjenengan tasakuran ki apa? Niki tasakuran iku tandanya orang yang tebal imannya.
orang yang tebal imannya tuh jangankan diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya Allah menguji umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Leres. Jadi panjenenganipun Pak Mugiono tasakuran karena menerima kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lho niku tandane wong sing tebal imane yen sing tipis imane niku enten tandane. Tandane apa wong sing tipis imane? Wong sing tipis imane niku yen wong lanang Nggih. semakin kaya semakin nakal. Kuwi nek wong lanang sing tipis imane. Nggih. Terus yen wong wedok sing tipis imane niku tandane nggih semakin nakal semakin kaya. Niku mang terjemahke dhewe. Ya. Dadi niku tanda-tanda kalau beliau ini tebal imannya. Leres. Karena selalu bersyukur di setiap menerima kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Niku wau tane. Terus sah. Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak seperti malam hari ini. Nggih. Diketahui oleh orang banyak. Kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Oh nggih. Oh, dalu niki nggih syukuran nggih tirakat. Nggih, leres. Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang dinanti-nanti. Tetep kabeh kembali malih, Mas. Nggih. Nadyan ta wis kasembadan apa sing digayuh ning tirakat kuwi tetep mlaku, nggih ta. Pamrih sing digayuh kuwi mau ben lumintu nganti sak turun-turune ra ngoten Mas Gareng. Lah niki lak keperluane tasakuran ngunduh mantu. Nggih. Karena beliau dari pihak kakung. Namung panjenenganipun Pak Mugiono ora kersa nek diarani ngunduh. Sebabe mergo wis dianggep anake dhewe tetep dianggep mantu. Yen kula jenenge anake lanang kula apal banget. Pripun? Apal banget kejaba cetha tur jenenge nu kaya mantu kula. Apa iya? Sapa asmane mantene kakung? Ayo. Mantene kakung lak Nandi Ikhtiar Indonesia. Nggih. Yen mantu kula jenenge nggih Nandi padha. Oh, ngenten. Pokoke anggere sing jenenge Nandi iki mesti bocahe pinter, bagus. Terus bakale dadi wong kepenak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Wah ning kebejan ya Mas Nandi niku putrane Pak Haji Mugiono kuwi. Napa? Kengramane ya bagus kok. Nah iya. Kebejan kuwi. Allah. Alah, aku dadi ora enak. Alah. Allah. Dadi pekewoh aku iki. Wis. Pokoke agar ngelempisan iki pokoke bliro iki. Alah kok dadak diitung. Ora perkara akeh lan sithike ning tandha tresnane niku lho. Lho lah ki kula niku ngomong saentene kok Mas. Nggih. Dadi padha kalih jenenge mantu kula. Leres. Panjenengane Manadi iki ketok cahe bergas. Wis mulih apa urung bocah iki? Kok tiwas talem Mas Nadi wis turu. Ya ora kok ya. Kene sing baku nderek remen niki. Nggih. Sing baku kula ndongake temanten kaloron sageta atut runtut reruntungan ngantos kaken-kaken inen-inen keparingan wahyu jodoh. Dadi ora mung dadi bojo, ning entuk wahyu jodoh. Nah, nek bojo sebabe apa Mas Gareng? Niki perlu dingerteni nggih. Yen bojo niku bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Niku bojo. Bojo. Ning yen jodoh. Jodoh itu yang bisa memisahkan hanya maut atau kematian. Mula sedaya kula dongake sing omah-omah pikantuk wahyu jodoh sedaya. Amin ya rabbal alamin. Pun kula pokoke niki dongane wong-wong teraniaya seperti kula niku mati kok. Kok teraniaya sing aniaya ki sapa? Lah iki liyane bagus-bagus aku kok dadan ngunteng-ngunteng ngene iki. Niku tegese ngerti nggone lan empan papan. Nggih. Gitu. Contone ngeten iki wong arep ngetokke lelabuhan iku ora kudu dandan bagus. Betul. Gitu. Lah, ning nggih ampun nyawang bab casing. Nggih. Ning jangan melihat siapa yang omong tapi dengarkan apa yang diomongkan. Kula kepengin ngerti apa sing dikarepke Telaga Weru. Ayo. Panjenengan kulino jlentrehke to. Telaga Weru. Nggih, Telaga Weru. Ayo. Kula mboten kula
Bersuku kata ya. Bersuku kata niku temanten kaloron asmane Mas Nandi kalian Mbak Aura. Leres. Terus lo Lor Kidul Etan Kulon tamunipun Pak Mugiono komplit tumplek-blek ten mriki. dalu menika. Terus golong gilik ndongaaken temanten kekalih atut runtut reruntungan. Wekdal menika hiburanipun wayang kulit dalangipun Ki Bayu Aji. Terakhir ruang limbukan enten garenge saking Semarang. Masa isih ketut ya. Iki paket komplit kok. Ane pancen estu Pak Mugi paring dawuh Mbak Cangik panjenengan nyangik ten Tlaga Mrumleh nggih siap. Aja lali Mbak Eka dibetol lan aja lali mengko ditumbali gareng ngaten jare. Sik Mas, tembungmu sithik nek ora enak. Piye to? Kowe ngerti tegese tumbal? Apa? Tumbal ki yen cara wayang wong iki dipateni, ditandur, dikubur ngono kae lho. Oh anu nggih diberkahi Mas Gareng. Nah, berkahi kok ditumbali. Ora diberkahi, nggih diberkahi. Ning sakniki wis kepareng sowan awake dhewe Mas Gareng saksa. Nggih, matur nuwun. Daharane wah elok Mas Gareng. Sampeyan arep golek bakmi Jawa eneng. Sakmono akeh mau sing tak rasake gur siji. Apa? Kopi. Lah kok ora ngrasake liyane? Ora, mripate ngantuk. Kok kepengine ngopi ning kopine jan nas gitel tis. Wah iya, panas lagi kental tur gratis. Nggih niki nyangoni manten keloron Mas, Mbak, manten anyar maupun manten lawas. Ngaturi pirsa kalau sudah berumah tangga harus tahu arti rumah tangga maupun keluarga. Apakah arti dari rumah tangga? Rumah tangga diartikan dalam versi religi. Piye Mas? Itu ruang untuk beribadah. Kalau sudah ijab kabul, nawaitunya ibadah. Mah niku artine maha besar nilai ibadahnya karena mulai ijab kabul sampai akhir hayatmu dianggap ibadah. Tanggung jawabnya dunia akhirat. Ingat tanggung jawab rumah tangga itu dunia akhirat. Garislah yang lurus menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Iku rumah tangga. Oh. Terus saiki nek keluarga. Keluarga niki secara sosial kemasyarakatan Mas. Nggih, keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Betul. Terus lupakan egoisme masing-masing. Aja menang-menangan dhewe. Nggih, niku. Terus arahnya harus selalu positif thinking. Nggih. Terakhir gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Nggih, aja meksa ya Mas, aja dipeksake. Iku ndak gegeden piyak kurang cagak malah kejengklak-jengklak. Rumah tangga bisa runtuh. Nggih. Aku ki ngandani wong ki iso. Nek lakoni ora iso iki. Lho, nek sakwise kaya ngono panjenengan wis entuk pahala mergo wis kandhan-kandhan. Nggih, paling boten ora iso nyontoni ya paling ora ngandani. Mila wong urip ning alam donya niku ora wenang ana tembung nuturi, ning saling mengingatkan. Maka sharing. Tembunge gaul saiki sharing. Nggih. Mergo sing jeneng wong lali ki ora enom ora tuwa. Kabeh sing jeneng wong urip isih kesandangan apes murka karo lali. Iku sandangane. Nggih. Aku ki semangat mergo ya ditunggoni bapakku ki. Leres. Aku ndongake muga-muga Pak Edi ki bali ning Jawa Tengah neh. Amin. Nggih. Wes tak amin. Aku bakal kopen meneh seniman iki, Mas. Wes buat Pak Edi jengkar blas, Pak, mboten tau tanggapan wayangan kula. Iya. Nek iki tenan lho, iki curhat wong anak iki. Iya, nggih. Pak Edi ki nembang. Napa nggih? Pak Edi ki yen nembang. Wah, saya meneh yen nyanyi iming-iming. Nggih, mengke diaturi mbok menawa tendangane penggalih. Nggih. Mas Gareng. Nun, gandeng niki ujube
napa niku tasakuran kagungan kersa mantu. Nggih. Sampeyan nek ijen nek ora kepenak tak goleki kanca. Sinten Mas? Mbak Ika ben rono nggih. Nah iki kene mriki Mbak, mriki Mbak, mriki Mbak. Dadal kae mulun. Bacotnya Mas Gareng. Iya. Kaya kubulan Selamat malam Mbak Ika. Selamat malam bekayune sange. Waduh jan. Suarane saya gandang. Alhamdulillah. Nggih. Saged sowan wonten tlatah Telaga Weru. Telaga Weru. Guntur Kabupaten Demak. Demak dan Ayo sehat to, Mbak? alhamdulillah sehat walafiat waras. Nah, sehat kudu dibarengi karo waras. Waras. Mergo saiki akeh wong sing ketok iki laire sehat ning Nggih. jiwane ora waras. Oh, kathah Nek saniki. sampeyan ya iya. Kathah. Oh, nggen kula niku enten nek ketoke sehat ning lah niki niku wis mboten karo-karuan. Oh. Saestu. Enten tiange, kula nggih mau roh ten mriki. Nek kok ora enek ya mau. Wong Piye? ketok. Wong tinggal enten tiang teng mriki teng pundi? wong ayu-ayu matane picek. Kok sik kok ana sunu-sunu apa to jane? Lah wong ning burine digoleki ana wonge sani teng pundi wonge? Oh, Loh, ngapa? lek gareng. Rumah samu demit po. Lah tak kira mau ning mburi kono nek putih-putih ngono ki ireng-ireng ki. Aku mbok nek apa-apa terserah. Aku bengi iki ora nesu. Wis itu tinggalan Pak Edi. Aduh. Wes. Apa? Wong iki nek Bapak ki lumrahe ninggali anake kok kowe do geget napa? nggih, Anake, heeh. kowe anake Pak Endi? Anake Pak Edi aku ki anak kempol. Anak pupon. Anak kempol. Ayo pupu karo kempol cedak. Iya. Nggih. Niki mantu Mbak Eka ayo ngucapi apa karo mantene? Nggih, kagem temanten kekalih nderek ndedonga mugi-mugi dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah awet donya dumugi akhirat. Amin. Amin. Enggal diparingi momongan. Amin. Amin. Ayo no wong jenenge dungane Mbak Eka ya mesti mandi. Oh, alhamdulillah niku tergantung amal dan perbuatan. Leres. Lah nggih nek nyebare wiji niku sae alhamdulillah insyaallah donga napa mawon kabul. Alah sing ngomong sapa kowe ndongake wong liya ora kabul wong kowe dhewe nganti saiki ya rondo kok. Apa rumasane? Apa rumangsane wong rondo ki saeleleke wong? Ora elek. Ora elek ning memberi contoh secara real. Loh, justru saya itu memberikan contoh secara real karena apa? Pisahku dengan sang suami itu karena apa? Karena Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah tunjukkan, saya tunjukkan cinta saya sehidup semati dengan dia. Iya ya ngono mekrok. Loh, Mergo pisahe ora pisah pegat pisahe Ah. sing kakung ki sedo. Oh, urung lakoni to? Oh, Urung lakoni to? Ora Aku wis. Sik to. Wong kepaten bojo kok mbok tata gurung lakoni to. Saya wedi. Ora aku sik suwe bojoku senak. Iya ya. Loh, Wong Pak Mugiono iku karo bojoku. Wah, bojone Pak Gareng kok gedhi men lho, Pak. lah kuwi mending Pak Mugiono jenengan ampun gumun bojone Lek Gareng gedhi men. Kula mohon gumun ingon-ingone Lek Gareng niku mon nggih luar biasa. Sapa? Ingon-ingone Lek Gareng. Ingon-ingon apa? Oh, aku itu ndodoki Lek Gareng dok ngerti-ngerti lawang buka. Nek. Iya. Lah aku lah ora enek uang kok lawang iso buka dhewe. Nggih. Lah ngerti-ngerti ning ngisor ki ndengok kok ngene. Ngono ki to. Apa kuwi? Karo melet-melet. Kok? Heeh. Iya ta ingon-ingon to? Loh, iki ngan-ngane Lek Gareng ta? Iya. Iya, iya. Tandane iki Ah, iya. ah. Loh, juragamu enek. Enek. Iya. Lah, nah gini ndi?
Ning jero. Lagi ngopo? Ngono. Oh, percaya mereka mudeng basa kirik wis tau karo kirik. Iya ora. Kowe Terus ngono. ora ngono piye kaji kok ngoni kirik lho. Lah ya Ora gawean. Lah kayak kirek boneka kae lho Le. Aja negatif bojoku fitness. Wis ngono ya itu. Yo Mbak Eka. Nggih. Niki gandeng kagungan kersa mantu to. Nggih. Aku tak nyuwun dibawani dandang gula Sidoasih. Sendika dawuh. Engko langgame setya tuhu. Nggih. Aja lali Pak Mugi wayar tampil lho. Oke. Ayo. Kula nyuwun sing bawa Mas Gareng. Ah. Sing bar itu tinggalan itu saweran kok mateni ya. Suarane mesti gandang ya. Oh, aku ki disawer ra disawer nyambut gawe tetep semangat. Mergo wis kok. Yalah, arek kaya ayo. Ayo, Le. Pamintaku. Gandrung Mbak Eka. Ya. Bojoku wis turu rong ya iki. Wes. Aku yang nonton ki di streaming ra iki. Streaming. Wah, Di gawat. streaming. Bojoku nonton streaming yen aku roman karo wong wedok sesuk TV-ne didol kok. Makane kowe nek arep mangkat iki bojomu endrimen sik. Kayak modar. Ya Mas Gareng. Pamintaku nimasi Sidoasih. Kene Yayi. Iya Kakang. Gelang mok cumlorot to Kakang. Imitasi. Gareng kondang kok gelang imitasi. Aku teko mau kon nyucekne iki lho nggon ndang cucekne nek. Iya. Lah iya. Gelang dienggo 3 dina kok ireng. Lah wong awak kok irenge luntur ya. Oh, glodor po. Ayo. Atot runtut tansah reruntungan. Iki lho, bathine dagelan ngene iki lho. Ngopo? Nyambut gawe entuk rezeki iso demeki wong ayu-ayu. Dadi dalang entuk dhuwit demeki debok iki nggo apa? Wah, Bu Gareng delok streaming lho. Ora, woi batal. Ora apa-apa ya. Apa dilajenge mawon, Mas? Iki ra apa-apa iki lho. Idep-idep nggo lawuh. Ya, sesuk turun jaba jare. Ayo. Ing sarina sawah Kakang. apa Yayi? Sawetara suwe awake dhewe ora pasi-pasian Kakang. Iya. Kepiye saupama Kakang? Heeh. Awake dhewe sowan nyang wong tuwa. Ngapa? Ndang njaluk pangestu. Lah njaluk pangestu nggo. Sowan Pak Mugiono njaluk pangestu, njaluk donga supaya awake dhewe iki wareg ngono lho Kang, kan 3 dina gak mangan. Iki kok kaya wong picek. Roman gandeng yo sing apik. Gadek iki kiwa tengen, gadek kok ketuke ngono. budak. Loh, lah jarene wong lanang iki tuntunane wong wedok. Ngene ya ora. Iya, Lah iki ora tuntunan iki dituntun. Gandeng sing apik Mbak Eka, digandeng sing apik coba. Nah, ngene lho. Piye sing Ngene. Cepat dah, ngono ya, ayo mlaku. Lah. Walik. wale piye to, Le? Kaya kan Iki piye to iki? iki Terus malah kaya romane wong tuwek iki. Mulek wae ora kecekel-kecekel. ayo. Datan kinggang Sak rambute Kakang. sak rambut ora nganggo te. Sarambut lamun ato caketing ati bapake kepengin. Apa? Iki nyawang aku karo Eka karo nglekidu. Bapake ora kok perkara kepengin ora. Ngapa? Wah, mesake ya Eka kok dirambati tekek ya. Rambate tek. Ra roman ra paten.
Aja nesu to. Ayo. Kakang aja nesu to Kakang. Ngomong. Kakang sawangen kayane Apa, manuk Yani? loro cucuk-cucukan Kakang. Iya kae nglambangake kowe karo aku. Padha karo awake dhewe Kakang. Iya kae delok to. Kae manuk loro jejeran wong loro. Aduh, ngisore telek kae sajake dalange kae. Kae lho, manuk loro cucu-cucukan kae lho. Kae delokane lho. Lah iya. Manuk sing lanang ditembak kae. Wah, kok Sadis. ayo. Yen cedak tansah mulat sida asih Sepiro katresnane panjenengan Kakang? iso. Sepiro kok iso? Yuk gede banget. Gedene sepiro? Yen ketok kaya sak gunung anakan katresnanku marang sliramu Yayi. Lamis kuwi omongan ngono ya digugu. Ya roman ki mesti ngono, katresnan sak gedene Lho sak. ben aku penonton pemain kok nyaut penonton niku. Lah kowe penonton ra bayar kok juweh. Ayo. Kowe iki goleki apa? Tisu. Sambojae iso kemrocos kene kabeh. Ya. Kene alah-alah umbelen ta? Iki blobor kabeh lho. Tak kira umbelen. Robilo kok dadan aku dirusak keringet. Pindho mimi lan mintuna ayo nimas barengan tepi wajib situasi Yo, langga Mestia tuhu. Monggo. Yo Mbak Eka. Monggo yo. Aku kang setya satu nganti saiki
sampun dipun aturaken Mas Gareng Mbak Eka. Nggih. Pak Mugi ini piyai komplit. Nggih. Agamane digawa, budayane ora ditinggalke. Nggih, sejelas all round. Wah, tenan saestu. Pun baku kabeh dilakoni tujuane nggih becik apik tur nggih sedaya kangge apa murakabi masyarakat lingkunganipun. Leres, nggih. Mas Gareng. Nuwun. Enten awala. Wah, jan iki Napa? nyuwun podang kuning kalian pangkur irama lomba. Weh. Katur para warga Guntur saking Pak Kades Guntur. Waduh. Oh, Pak Nganu. Nggih. Pak siapa Mas? Pak Yanto. Pak Yanto. Wonten wajibipun Rp100.000. Alhamdulillah matur nuwun Pak. Ya, Mas Gareng. Nggih, nggih, nggih. Matur nuwun, Pak. Podang kuning. Aku njuk tulung anu sik, Mbak Dita. Ayo Mbak Dita rene. Ayo, ayo. Taram. Turun. Yo. Ayo. Ayo aja malih ngono, Mbak. Aja lali lho kok Pak Mugi. Tampil lho Pak Mugi. Oh, nggih no, harus no. Panjenengane wis ngersake lelagon kok. Nggih. Ngersake lelagon pekarmane Pak Mugi. Nggih. Caping gunung jenglengke siap. Nggih. Yo, Mbak Dita sampeyan ning kono tak kon nyekseni Mas Gareng arep nembang podang kuning sak bawane. Oh nggih. Saged ta, Dik? Ora iso. Oh sik to sing nampa saweran sapa? Aku. Lah yo Lah mang nggih, lakoni. sing nembangan jenengan. Ora iso aku. Oh nek ora iso ya diwenehke sing iso. Dita iso apa ora? Saged. Kekno Dita. Nek nampa saweran ya dilakoni gaweane. Pripun? Napa jenengan sing nembang niki jenengan? Aku ora iso. Lah nek ora iso ya dilungke sing iso. Lah kok ora ngomong ngarep. Makasih. Sama-sama. Omong arep iki gena wis muni kok iki. Jelas aku kadung seneng tak kira nampa dhuwit tok kok nembang ora iso kok. Ora iso kok nampa ya. Lah aku pokoknya tak tambani sik perkara ora iso keri kok. Ayo dibawani sik podang kuning. Maka. Ya Mbak, kaya ngapa Mbak Dita Intawati made in saka Banyuwangi. Yuk. Nadyan wujud temong peksi. Ngerti yo iki aku iso. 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 Coba, ayo. Coba Dere. dhisik, coba dhisik. Coba sik, ayo jajal coba sik. Sri Uning Mo. Lah. Wong podang kuning kok dadi Sri Uning lho. Lah padha ninge. Ayo beda kaya. Oh beda ta? Beda. Oh padha ninge wis dimasalahke. Ayo. Mas Gareng. Apa? Dita nek cara manuk apa Mas? Ya iki ya ibane iki kaya ingone aku. Apa? Murai batu dengan ekor panjang 20 cm. Weh. Murai batu. Murai batu. Terus saiki nek Mbak Darsini sing kiwa dhewe ngono kae. Kae tetungguling manuk pentet. Manuk pentet Pentet ki anggere nyuwara manuk liya kesilep ora wani nyuwara. kalah Prabowo. Mergo ya pini sepuh. Ya, jejere Mbak Fahmi. Wami kuwi kenari, Mas. Weh, kenari. Kenari cilik ning jueh. Oh iya, nari panda ya. Ya Sing matane ireng kene. ya matane ireng. Mbak Fahmi. Terus jejere Mbak Suci. Kuwi pawane gedhe nyempluk kuwi lovebird. Lovebird. Ya. Lovebird. Nggih. Jejere iki Nduk Diwi. Ki plenci. Oh, plenci. Cilik akeh digoleki wong. Plenci. Ya. Juweh plenci cilik. Nggih. Terus tengen kupas Nduk Ayu iki apa? Nduk Ayu. Ki kene akeh kuwi. Apa? Kene akeh tengah-tengah sawah manuk hantu ya iki. Manuk hantu. Malah ngewangi petani lho iki. Tak omongke kuwi. Iya. Jangan melihat burungnya tapi fungsinya sebagai penyerang hama padi tikus kuwi sing nyerang burung hantu. Ya. Nek Eka, Mbak Eka kuwi.
Dang, ngomong apa aku? Dang. Ya adil kabeh dicandra kok ora. Ora adil ngono kuwi kowe dadi wong ki aja pelek kasih rek. Pelek kasih. Aja pelek kasih. Apa nek Kae kabeh dicandra aku ya candra ndang kok candrane no lek. Ndang ah. Anu, manuk sing saiki dilindungi negara. Apa kuwi? Elang, elang. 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 Halah. Pakanane batang. Oh, nanti pakane batang. Aku muni batang wis disawer kok. Iya. Heeh, nggih nyawer batang. Kok nyawer batang? Ono Oh, pundutane. pundutan lagu nggih. Nah, ya wis ora apa-apa, Mbak Eka. Ning rak elang. Elang ning kan elang iso nyucuk kowe kuwi. Nyakar kowe kuwi. Nah, ini yang dilus-lus-lus terus manut elang iki. Ayo, monggo. Halos manis nang Iki nek Nawala nyuwun lagu Selendang Biru kali Sambel Kemangi. Oh, nggih, saya. Nggih, niki saking Mas Ambon. Waduh. Sambel Kemangi, Mbak Eka Suranti sapa ora? Nganggo mic to iki. Saged. Bisa? Nggih. Ya, gawa sik 100. Sik, alhamdulillah rezeki endi anak soleh. Bayu yen karo wedokan umone ra umum. Aku ngadeg kok pertama nganti saiki blas. Tergantung amal dan perbuatan. Lah ndek wau kene nembang podang kuning mboten saged. Ora gelem. Nah. Sing aku nek gelem Piye? sapa? Lah sing gaweane nembang ki sinden apa dagelan? Yo aja meri lek kene oleh saweran. Aku ora meri kok aku kok. Lah kok demamang ae? Aku njaluk kok. Yo. Yo Mbak Dita. Matur nuwun le, Pak. Alah apa to? Oh, arep mulih. Warga wae batu kok dimatur nuwun. Ayo. Nano. Golek isi podang pita. Lanjut. Anu. Iba bunga hatiku nyanding bisa dadi Maka ayo diantarke. Buka celuk. Iya, Pak. esok awan ning omah wis ora kerasa kaluyuran aku lagi sing rasa
wis diaturke podang kuning. Nggih. Mbak Ika, Nggih. Mas Gareng. Nggih. Yo nuwuni dawuh saking Pak Mugi. Nah, Nggih. Pak Mugi ngersake caping gunung Caping gunung. dijeblengke. Nah. Nek api-apike wong sing ngersake Pak Mugi ki yo piye carane Pak Mugi ki pinarak kene. Ya wong yo. Pak Mugi diaturi minggah pinarak panggung munggah. nggih. Nggih. Monggo Pak Mugi mbok menawi wonten dangane penggalih kersa tindak wonten pepanggungan. Monggo. Sumangga, Pak. Monggo mriki yo mentaram, Cok. Yo. Yo. Pak, pinarak mriki kok sajake cedak wedokan kok alergi. Kok alergi. Kuwi jenenge menghormati piyai ning Oh. menghormati ngono kuwi. Lho, Padane kowe plak plak plak. Iki lak sing duwe hajat beliau, iki panggung beliau. Ya diprayogake pinarak Pak monggo lho Pak. Kula jane nek jumeneng teng mriki niku mboten pantes. Kok mboten pantes ten apa? Mboten nimbang kalian jenengan. Eleke ngeten kok kula bagus ngono. Lah. Pak, anane kula elek panjenengan bagus nu pilah endi sing dibayar karo endi sing bayar nu cetha. Nggih, ndi sing elek, ndi sing bagus iki cetha. Cetha. Cetha enek elek. Maksudnya jenengan kok dibayar kalian bayar pripun? Non Kose to, ngeten lho. Sing arep bayar sampean iki sapa? Sing nimbali. Wong aku ora ngejak kok. Pak Mugi napa telepon mboten to? Mboten. Walah Pak, kula jagake iki lebet kendaraan lho Pak. Direwangi kemringet kene ora jelas. Lah sing ngebel kowe rene sapa? Aku ku ya teko anggere ana panggung tak parani. Aku lak kancane Bagong Jabul lho. Enek gamelan mangkat ditoke. Kuwi dalu Pak Mugi. Mugi Panggih sehat terus, panjang yuswa, barokah, rezeki lumintu sak turun-turunipun. Pak Mugi duwe gawe totalitas. Kok ngono? Sing ngamong tamu diparingi seragam. Waduh, kula ukuran M, Pak. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Mugi. Kula pakai wong ngaten. Yai kok oleh lomo ngono lho, Mas. Lomo Matur ngono lho. nuwun Anu. sanget. Mbak Eka, ayo saiki caping gunung Caping dilenge. gunung. Pak Mugi ngersake caping gunung ya? Oke, siap. Mbak Sane. Nggih, pripun? Kula tak pirsani Mas Gareng niku sik saged jegleng mboten. Oh, nggih, dicobi. Nggih, coba kekuatane kaya ngopo? Nggih. Pak Mugi pengen ro kowe le jembeng le. Kok jebeng? Jegleng kok jebeng. Jenggleng. Kok sing ngelem aku kok sing entuk kene. Ayo Mbak Eka, coba kaya ngopo coba. Wah, Ketoke gaweane sik ketok. Mbok menawa terus bar jengleng Pak Mugi terus Ya. ternyuh penggalihe. cair. Nggih. Nun sewu kula jegleng Pak Mugi. Mangke nek jengleng kula jenengan kula sawer. Saestu Pak, saestu. Saestu Pak. Saestu. Ah we, kok nek jengleng disawur. Rumangsamu modar kok piye? Ayo, Sawer kok sawur. Iya Mbak Eka, kaya ngapa suarane? Iya. Saben bengi. Abote golek saweran ngene iki. Ancang-ancang kurang nyendek ben mendatmu. Pokoknya gua aku tinggi sekali dan tidak kembali lagi. Amin. Doe. Nyawa. Astagfirullah. Mbak Sange. Le gareng Pak Mugi. Kula niki wau dereng semerep nek Mas Sange jengleng. Ketutupan Mbak Ika. Loh, Posisine salah. Posisi. Lah, kowe iki mari wis suwe ra dienggo dadi posisi salah bareng. Kuwi apa ta kuwi? Oh, dijegleng. Ayo. ngarep mburi le.
Ngarep pamburi. Aku ngarep buri ra masalah sing penting cair. Niki kula sanjangi Mak Jani. Pripun? Kok anten mapes ngono terus kula bingung. Lah. Oh, ora tatanan. Anu niki remangin, Pak. Ayo. Ayo, nganu. Yen memajang Sajae le. hamong karo janer kening, janer kening, janer kening, janer kening, janer kening. Kaset budet. Janer kuning. Pak Mugi. Tamunipun kathah sanget alhamdulillah. Luar biasa. Kula jeng parkir mawon napa ngelan. Lah iya, Bet niku Menika dihubungke. nggih, kula kan enten Mas Hendi Rawuh. Nggih. Calon gubernur. Nggih. Menika enten Pak Edi Sayuti calon bupati nggih Rawuh. Amin. Mugi-mugi kasembatan. Bagi apa? Nesu lho. Denes kadung jengking tinggal ngobrol. Kose to, beliau kan juga mengucapkan terima kasih kepada tamu. Ya ucapan terima kasih iki kok aku tak jeglek sih. Ya suno juga. Lah Mas Gareng, Non, jenengan kula usulke. Nggih, nggih. Menika enten Pak calon bupati. Bupati Demak. Mangke nyuwun disawe. Nggih, Pak. Lah. Apa kowe? Lah aku yo timbangane baleni ra wis cetha Pak Mugi. Jing Wah, jing. sik aku gumonku lho. Pak Mugi kok ngongkon calon bupati Demak. Kok dhewe-dhewe rung nyawer aku lho. Oh sik to. Wis ketok gawene apa urung? Jenggleng kowe urung kok. Lah anu. Nanu. yen memajang ngomong karo Ah. Jana. Hai. Iya. Pripun Pak Mugi? Niki arep kula kudu adil. Adil. Nek niki sing dijenggleng tak pun ngrasake penak. Oh nggih. Nggih. Sing jenggleng niku wis ngrasake penak. Lah sing menake niku kudu entuk Ketok hadiah. hadiah. Adil. Adil. Setunggal-setunggal. Setunggal-setunggal. Ya, pinten niku? 50 Pak nih. Nggih. Alhamdulillah. Setunggal sama. Setunggal. Matur nuwun apa mungkin panjenengan niku lho. Jenengan Piyai kok hebat ya ngono lho. hebat. Adil siji-siji. Siji-siji adil sing jenggleng kepenak, sing dijenggleng ya kepenak padha penake lek gareng selamat wis entuk cair. Angel lho golek wong kagungan kersa sing koyo Pak Oh, Mugi. lah iya. Adil lho, sapa-sapa di Alah telek. Kok telek piye to? piye to? Adil. Kene biru kono abang. Iki engko to. Ora perkara biru apa. Kowe Iki. birune cacahe pira kuwi? Iki Siji. urung mateng. Cacahe pira? Si 50. Abange pira? Siji. Ayo wis pas Oh, lho. ya. Kuwi urung mateng, kowe nek mateng ku abang. Kok mateng abang wis to. Rumahsamu buah kok piye? Wah, seneng. Jenengan apa izin nggih bacange? Nggih. Nyuwun kados anu. Nggih, Pak. Nggih 100. 100. Nggih. 100 Pak nggih. Sami nggih. Nggih. Jenggleng pisan meneh kula paringi 100. Oke. Sabdo Pandito pangandikane Pak Mugiono. Iya, wis Ya, to. nyuwun 100 to. 100 Pak. Ya. Adil nggih. Adil. Sak lembar sak. Salembar. Salembar. Alhamdulillah. Berarti kan pembuatan paten paling gede nggih sak. Sami 100 Pak. Oke. Nek sakit Ah, paringi kan- jenggleng sepeda. Matur sadar iki pun. Nggih. Pak. Nggih. Rupane kaya kotak amal ya dhewe. Ayo coba jenggleng 100. Ayo. Eno. Ngangge imbuh barang. Dibuine Mas. Dibui. Nek bisa kasih. Pak Mugi, kula mboten terima Pak Mugi. Masa kula dingeten-ngeten nggih Pak Mugi. Boten penak nggih. Mboten penak. Kuwi jenenge pelecehan ning arep wis kagungan terus. Kula niku wong wedok punya kehormatan. Kok dingeten-ngeten nggih kula mboten terima Pak Mugi. Padahal niku enten Pak Polisi, Pak Tentara. Lah. Kok pengen tak laporke Pak Polisi Pak piye lek kira aku
kudu bungkuk ngene-ngene iki. Den ora dilaporke kayak ono 50 kayak ono 50 sik. Kok timbal dadi masalah. Kayak ono 50 sik. Aku kok arep apa? Aku arep lapor polisi aku dilecehke. Ya. Wis jenenge pelecehan ngono kuwi. Ya. Oh, biru, Pak Polisi, Pak Polisi. Wes sah yo. Pripun Pak Mugi? Jenglenge Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Kula kan Kuwi lho. Wis to, kok sik kok ngatung. Nggih. Pak Mugi arep dawuh lho. Mas Sange, Nggih. mau kan kula mun matur. Nggih. Korene Sabdo Pandita Ratu. Nggih, leres Bapak. Nuwun 100 nggih. Nggih, nggih. Padha Mbak Ika nggih. Nggih, nggih. Kami kan diparingi setunggal-setunggal kan adil. Leres, Adil, adil. Alhamdulillah. Wah, Mbak Ika wis tunggal nggih. Setunggal. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke abang, karo ijo oke abang. Aku ora apa-apa mentah. Ya, ora apa-apa. Alhamdulillah. Iku siji-siji padha lho. Siji padha. Ngapa to? Sudah, jenengan kan nyuwun 1. Nggih, nggih. Nggih. Seksine Mbak Sange. Nggih, kula seksine. Pinten? 100. 100. Mbak Sange sak. Niku Satu. pecahan paling gede niku. Enggak paling gede kuwi. Pak ning nyuwun sewu. Eka delok Kang. Kuwi iki coba. Gede niku. Alah, iki mau 20 sih. Hei, Oke 100, oke 100. Kowe ra 100. Iki rupiah, iki mata uang dolar. Lah terus hubungannya apa? Dolar iki luwih akeh regane. Mau 20 kuwi nuleh siji kok. Gede iki lek Wah, duite iya. lho, Kuwi tatanan. nuleh akeh kuwi kok. Ngerti yo. Gede iki lho. Aja ngapusi duit karo aku. Aku biyen tau dadi bank titil. Mbak Sange. Nggih. Wau turune kan nyuwun sak. 100 nggih. Kos nyuwun sami-sami sak. 100. Padha-padha sak lembare. Mbak, jenengan nyuwun 100 sak. Satu alhamdulillah. Jane wau Mbak jenengan iku mau kula paringi 20 dolar. Lah, Nek mergo jenengan ngarani 100. 100 ya bener dikeke 100. Nah, kok isih. jenenge wong tuwa ki nek omong sing diguguki omonge. Jaluke 100 kok Pak ngenyang. sak tuwa kula semeten lu dereng tau nyekel duit dolar lho Pak. Wah, nek saged ampun kok ndak tuman. Tuman. Pak Mugi. Ojo ora sange. Nggih, heeh. Ojo Kok tuman. nek wong tuwa nyekel duit dolar kaget. Wah, sesek geblak. Jane Pak Mugi ki wis arep maringi lho. Terus Sing pahit iki kowe malah. Kalau kancane golek rezeki yo dialang-alangi. Kok sing diglek aku kok kowe sing geger. wah ya ora lho, aku iki wong anu Pak Mugi. Ora iso piye carane iki dadi dolar piye? Wah, padha awas terus. Iki supaya dadi dolar piye piye Saya carane? Mbak Sange. Nggih. Lho nek dia kan tiang Indonesia toh. Nggih, nggih. Cinta tanah air dan bangsa. Lah, Nah, Oke, oke. Maka belanjalah pakai uang uang rupiah. Yen kula Pak, jujur saya cinta dengan rupiah senilai dolar itu. Lho nek niku nak pinten to pinten 20 dolar. 20 dolar kuwi yen dikalikan lah ya anu mung 1500. Oh, oke 100 kuwi. ping 20. Kowe jane kalkulator ngerti ra? Aku wae tukang ngapusi kok diapusi. Ya nek ora gelem kene gorene nek ora gelem. Kene iki mafia kok diapusi kiri pasar. Iya. Ya. Pak. Oh, Ya coba. nggih. Nggih. Nek kersane ketoke gawene sik no, Pak. Nggih. Nggih no, nyambut Jenenge gawe. Mbak kan apa mau dijegleng. Nggih. Cobi jenengan jegleng sing pojok nika Bu sinten nika. Oh, Badar sini. Badar Badar sini. Nika sing nika. Dolar nggih, Pak. Ya ya ngono, ojo ngono. Ah, ngono. Dar meneng wae demi dolar ku tak jeglek ya, Dal. Heeh, jenglenge medhuk rono. Ngumbule. Ya modar no. Wong Iya. jeglek kok mudun. Cobi. Betul. Kersane adil. Kengko yen dolare cair, mengko tak kei 10.000. Wis wae nek lecet ngono. Lho, iku Nano. Oh, transaksi dhewe kok ora itu. Meneng Ya. kok. Wis tok meneng kok. Enak-enak. Ayo. Pacitan. Sarwi. Oh, Arep dijeglek kok gila aku. lah kowe pancen gilane tenan kuwi kok. Apa yang jeglek nganggo helm ge ora ketok. Ayo. Sarwi. Awas. Awas, yo, go. Ya cek gak penak, bener.
gejek to. Apa jegleng ra penak kok arep mlayu rene iki ngopo? Entek dolar kan lho. Oh sik ta, oh iki. Lho Pak Mugiono ning ndi? Kuwi lho ngono gedene kok. Mbak Jani, Dawuh. Mbak Darsi ampun sepuh. Nggih. Mosok dijenggleng pinarak mboten sopan ngoten. Lah niku ora ditata krama ngoten Nggih iki. lho. Mosok pinarak dijenggleng. Rumah Nggih, saku. mboten saged. Niku pelecehan. Lah nggih, Pak nggih. polisi lho. Pak polisi, Pak kata Pak polisi, tak lapor Pak polisi. Mosok ben ora dilaporke sing 100 mau kena Mbak Darsi. Iki kula paringi Mbak Darsi nggih. Oh, nggih wah malah diparingi dhek lho. Ya iki ngono kuwi sing longgar kaya Pak Mugine lho. Piye? Kiai sepuh malah di anu Mbak Darsi. Mbak Darsi ini. Oh nggih, dolar alhamdulillah. Piye? Ngapa kowe kok terus digadol ngono kuwi? Betapa malang nasibku. Oh sik ta. Piye kok sedhi ngopo? Hilang dolarku. Ora ngopo jare kok lek. Sampai gini dah. Oh alah Pak Muki. Kula melas. Pripun? Nyoto diupelek tenan Mas. Elek tenan saestu. Pak Mugi kantek ngakoni lho kula melas. Jebul elek tenan nggih. Kula mengke pun nek-neken jane. Kula mau nang ndek muka lho niku ajengan. Ben, kowe muka karo penting. Bojoku weruh aku kaya weruh pindang. Kowe ratuk duit doleke muka. Oh alah. Ngene iki lho aku wis. Yo coba. Jeglengne to. Mumpung Pak Mugi sing nang kene lho. Aja mutung, kudune ngono ki luwih semangat meneh, tunjukkan totalitasmu. Niku wau Bu Darsini. dirayu kan jumeneng makanya dia jenggleng. Ah. Kersane padha penake. Nah. Yo. Sing anu pojok napa sebelahe? Sebelahe no. Oh sebelahe Pak Fahmi berarti. Ayo Mbak Fahmi dirayu dijak ngadeg, mbok menawa gelem nah kono. Jumeneng ning arep kono wae ora apa-apa. Ayo. Mi. Ayo mi. Ayo, cak-cak yo. Ndang ngono. Lah sapa ngerti iso jegleng penak. Oh, piye? Garenge lak tenan. Wis. Ayo. Napa niku napa? Oh, gareng yo disetrum. Bas, ning mboten sopan, Kenapa? Bos. Masa kula dingeten-ngeten Wah, Pak Mugi ora menika mboten sopan. Mesake men jenenge Lah nggih lah kula Oh, alah. dingeten-ngeten ya Allah. Mas Gareng ki lho kok ya tega karo koncone lho. mesake nggih. Pokok ora tatanan iki. Kula paringi nggih. Lah nggih, Ya nggih. Allah. Matur nuwun Bapak Mugi matur nuwun injih. Rumangsaku iki kancaku isine kere. Wes to. Yo Bapak Fahmi nembang jeglenge Mas Gareng. Ayo. Ayo. Panas karmu adem karmu ora urusan. Dijengleng kok nggih mriki to Nesu Mas. masange. Piye Nesu to? masange. Kowe ki wit mau golek bola kok gur apes terus ngene. Aku masaku Pak Mugian karo wedokan nyanyo. Piye to genak karo awake genak wis diparingi kok karo wedokan piye? Lah aku. Lah kok wis 100 ngono. Dolar. Ayo. Ayo. Oh. Awas jegleng. Hai. Ya. Oh sik to, ngopo? Ngopo? Ngenteni tetes sing ngembun. Matur nuwun Mbak Fahmi lenggase. Anjir. Pripun Pak Mugi? Anu nggih. Oh nggih, matur nuwun Bapak. Oh sik to, matur nuwun nggih. Dolar to. Nggih Bapak. Pinten? Wah, kula nderekke mawon kok. Jertinya. Wis setunggal ngoten. Mbak. Ya. Mbak Mbak Fahmi timbali. Mi, timbali lho, Mi. Timbali lho. Anu. Sini duwete kula niku namung niki. Niki kula paru kalih nggih. Niku nek cara 16.000 niku Ben kali nggih 300. Niki 600.000. Anjir. 100.000. Oh nggih, matur nuwun. Telah. Oh. Nggih, Matur nuwun Bapak Mugi. Kowe iki apa? Pak ngijang-ngijeng. Iki lho karek KTP. KTP lho, Mas. Aku sing kagungan karek KTP tok lho iki.
Oh, garing ku pancen. Apa enak wong bar gawe kok gadeke KTP ku. Oh, gara-gara garing. Oh, saya aku kok cek KTP jenengan ajeng lupa sepur. Oke KTP. Wah, pun no, apapun yang terjadi saya tetap mengucapkan terima kasih Pak Tio. Nggih, matur nuwun Pak Mugi. Nggih, tepuk tangan ya Pak Mugi Bapak Ibu. Aduh, jares. Nggih, ngatur nuwun, ngatur nuwun. Iya. Aduh. Nah, oke arep bicara apapun yang penting saya dapat dolar nih. Ya, nek karepmu. Keliling mau bengi. Yo, tutuke, Mbak. Mbak Eka. Panas udan. Ngopo kowe iki? Kabur. Udan panas aling-aling. Caping. Gunung. Misowa. Bali kula apa setia terus langgame
kasih, matur nuwun.